Dedek dedek. Langkung rumiyin Nadianto niki pun kliwat 1,5 jam. Saya mewakili teman-teman Madangkara mengucapkan selamat ulang tahun. Semoga panjang umur dan sehat selalu Bu Kitsi. Matur nuwun sanget pangestunipun. Matur nuwun. Lan boten wonten bosen-bosenipun anggenipun tansah tumut ngibaraken budaya wayang kulit kalian karawitan nggih. Nggih. Kula nggih derek remen, derek pingah, ugi derek mangayu bagya dene ulang tahunipun Taman Mini kok sami kalian kula nggih. Lah nggih, mila saking menika jenengan dadi ditanggapne wayang bengi iki. Mboten Pak Kondang. Ning tuwek aku. Lho, sapa jenengan? Lah jenengan 70 pinten? 70. Nggih. Nggih. Lek pepadi 48. Taman Mini 44. Nggih, Taman Mini 44. Nggih. Kulo rahasia. Oh, rahasia. Nggih, nggih. Pancen menika bab ingkang mboten perlu dipun sebataken nggih, nggih. Nggih, leres. Tur menika privasi, mboten kudu piyayi kathah prisa bab menika, nggih to? Leres. Nggih. Ning nalika kula lahir dumugi umur selangkung nggih. Nggih. Kula mboten ngertos wayang, mboten ngertos gamelan menika menapa, mboten ngertos umpami wonten peta Indonesia wonten pundi dumugi umur selangkung. Oh ngaten. Nggih, lajeng umur 26 kula mriki ngantos sakmenika. Cek, jenengan ten mriki pinten taun ten mriki? Lho, niki matematikane pun jare kok arep tak jumlahne, wah kecekel umure semene ngono lho. Nggih. Ingkang penting nggih menika wau ingkang baken. Nggih. Derek mangayu bagya Pak Kondang, Sutrisno kalian Pak Darko Prawiro Yudha, Pak Eko Cipta. Eko Cipta lan sedaya kemawon kula derek pingah. Lan panjenengan menika lak kagungan dalem wonten Solo. Leres. Nggih to. Tegese katelahe mboten kok Bukit Si Amerika, Bukit Si Jakarta ning Bukit Si Solo. Nggih to. Nah, mekaten. Mila jenengan sampun dipun yasakaken wayang kalian Pak Kondang lan sampun dipun tatah menika. Kitsi Solo KS. Lho niki lho. Aduh, KS. Nggih, gamelanipun ugi nggih. Nggih. Leres. Kejawi kagungane jenengan nggih kagungane bojo kula, Kesi Solo nggih. Ngaten nggih. Wah, mangke nggih, leres. Ngaten nggih. Ning kula menika wau bicara tentang rukun menika wau. Kula nggih gumun sanget kalian remen bombong kalian negara Indonesia. Amargi Amerika nggih, kula saking Amerika. Nggih. Mboten kula awon-awon ke negara kula ning pancen elek ngono. Sampun kaliatus sekawan doso tahun langkung mengadakan pemilu. Niki tasih mboten saged rukun menawi pemilu. Nggih mboten bertengkar-bertengkar wonten di jalan mboten ning partai-partai mboten saged rukun bibar pemilu. Lho mereka lak namung Republik kalian Demokrat to? Nggih namung kali menika. Nggih. Menika bibar pemilu tasih napa malih sak menika paling parah selami kula. Oh ngaten. Gesang nggih. Oh, parah sangat. Terus mboten saged rukun kados mriki. Monggo mriki kompleks sangat wiwit Papua nganti Aceh situasi TPS ingkang masing-masing sangat benten situasi utawi alat teknis tiangipun ning kok saged sukses luar biasa. Ngriki rukun sebab apa kok Amerika mboten rukun to? Sebab Amerika ora tau wayangan. Niku
Nggih. Nggih. Wayang niku nggih ngrukunke kalih nggih nyabarke wong. Janjane iki lek gur arepe kok kene arep mlaku rene wet to. Ning lek teng wayang lek mboten dadak joget sik tulu ndante. Tak arep omong dadak surep Data Pitana. Ngajak wong sabar. Nggih. Leres niku. Leres sangat. Nggih. Mekaten. Dados kula salut. Nggih. Dumateng Indonesia. Margi nembe janipun relatif nembe mawon. Nggih. Ning kok sampun radi sempurna ngaten kula wingi. Panjen kados mekaten kawontenanipun Indonesia nggih. Saya ingkang kepareng lenggah wonten mriki niku mboten wonten kok napa niku tahun politik mboten wonten, bulan politik mboten wonten, minggu politik mboten wonten, ning wontenipun hari politik. Tegese ya mung tanggal 17 kuwi nyoblos bar kuwi ya wis. Mboten mikir napa-napa melih. Menika ingkang luar biasa. Nggih, mekaten. Nggih, wonten Amerika sampun meh nggih setunggal tahun setengah Presiden Trump nggih. Trump nggih. Wah menika mboten saged rukun. Presiden sinten? Presiden sinten? Trump. Trump bulan sinten? Trump. Oh iya Trump nggih. Menika parah sangat saya parah. Parah sangat nggih. Mekaten. Terus kula remen ngamati mriki ingkang sedaya nggih napa nggih bombong ing atasipun saged milih mbok menawi persen ingkang milih ugi langkung ageng tinimbang wonten Amerika. Oh, ngaten. Kula mboten maos berita pinten persen nggih ingkang milih kula wingi. Ning wonten Amerika paling 30%. Sanes golput ngoten. Wah, luar biasa. Berarti bagus Indonesia nggih, Pak? Nggih. Nggih, iki lho marem tenan dadi wong Indonesia. Wiwit malas. Non? Wonten Amerika wiwit malas. Soalnya pun kali ratus tahun langkung, terus berarti malas. Mboten apresiasi hakipun. Lah napa mboten enten serangan fajar mriko? Serangan fajar niku napa? Lah pamane sesuk-isuk pemilu jam 4 isuke ndodoki iki lho ngumilih aku 200, ngono mboten enten. Mboten enten nggih. Mboten. Lah kono melarat-melarat tok dadi kene perwira serangan fajar nggih. Ngoten niku. Dadi tim sukses niku wah tenan. Sing jagone rong karuan lek sukses sing time sukses sik wis duwe sepeda motor Honda. Ngoten niku kuatah ngoten niku. Nggih. Nggih. Mas kula entek-entekan 300 juta nggih. Malah tim suksese tumpakane Supra anyar. Lah nggih ngoten niku. Terus wonten Amerika sanes hari libur. Non? Mboten libur. Pas pencoblosan niku. Nggih. Oh nggih. Ning TPS-ipun bika ngantos jam 09.00 dalu. Oh, ngoten. Terus biasanipun setunggal dinten nembe wonten hasil. Nggih. Niki meh kali tahun tasih rebutan. Nggih. Oh, ngaten. Pun sakniki ngrembug bab niku nggih. Kula kinten sampun cekap sakniki gentos bab kabudayan. Nggih. Jenengan sudah mengadakan penelitian banyak tentang wayang, seluk-beluk tentang wayang dan karawitan. Ning kenging menapa ngantos sepriki jenengan sampun kagungan titel doktor kok tetep mengamati wayang. Ditakoki malah guyu tenanan kok. Wis tuwa. Nggih. Nggih. Amargi mboten wonten akhiripun, mboten wonten batasanipun. Oh niki sampun rampung. Mboten wonten. Wayang menika sangat kompleks. Nggih. Dados kula penelitian tentang wayang nggih sampun gang 11 tahun. Menawi karawitan sampun 30 tahun. Ning tentang wayang gang 11 tahun menika dereng menapa-menapa. Raos kula dereng menapa-menapa. Tasih kata sanget ingkang kula boten mudeng. Dados kula nggih nulis-nulis wonten buku terus mikir-mikir pada pintas. Oh nggih. Menawi wonten nun sewu kaya kata-kata mutiara saking para dalang-dalang ingkang ahli sastra ngoten berarti jenengan mengumpulkan data niku kathah sanget no, Bu. Berarti kata nggih. Waduh, dadi pamane nek dalang nembak upamane kok sak bejo-bejane wong kang lali sih bejo kang lilan was padha ngoten niku wah kae sing tau ngecakne kae pun ngertos nggih. Amung jalma pinilih ingkang kuwawa narbuka kaendahan kang kasimpen sakjroning kesusahan. Melu-melu mbah kae ngerti nggih jenengan. Mbok menawi. Aduh cilaka aku ki mau. Lah iya wong ya awale saka tiru-tiru kok ya. Mboten napa-napa ada pedalangan adatipun mekaten saking tiru-tiruan. Lah nggih pancen mekaten. Nggih. Lah pundi Mas Gabriel pundi niki? Wah Mas Gabriel wonten Bandung. Bandung. Nggih kula pikantuk SMS Mas Gabriel menika
damel pintas nembe wonten Bandung Oh nggih. wonten Lah niki. Mbak niki kok kaya maisin sinten niki? Nggih. Nggih. Kancane pendekar Losisan ayo. Nggih. Nggih. Oke. Good night. Good night. Isaku yo gur kuwi tok ya. Sungguh ndak lupa. Modiar kowe. Tuwas good night bae kono sugeng dalu. Nggih, nggih sugeng dalu. Asmanipun sinten? Namikuro Yukari saking Jepang. Oh, Bukari. Yukari sanes Bukari, Namikuro Yukari. Oh, alah. Tak kira sing diombe cah-cah kae ora. Yukari nggih. Saking Jepang. Nggih, Jepang kota mana? Pundi? Kota dekat Tokyo. Dekat Tokyo. Dekat Tokyo. Iya. Karo sampah kuning ngendine kae? Sampah kuning. Iya, dekat Tokyo. Oh iya. Terus ke Indonesia tujuannya apa? Dulu penelitian tentang wayang kulit dan kalau sampun tamat program SKL tahun kepengker. Tahun kepengker. Kepengker. Mboten kepengker, nek kepengker nggih. Kepengker. Nggih. Tahun yang lalu tegese nggih. Lajeng sameneika kula dados dosen. Dosen. Nggih. Dosen. Dosen native speaker. Apa itu? Apa? Nah, dosen penutur asli bahasa Jepang dan setengah universitas. Pokoknya ngono kuwi ya, ngonis ya. Bahasa Jepang gitu ya. Oh, meneliti wayang. Salah satu saja yang menarik untuk Anda tentang wayang, salah satu apa? Mergi seni pewayangan menika pewayangan. Pewayangan menika. Nggih. Sangat komplit. Pakai telur. Seni sangat komplit gimana dah? Senes nggih. Nggih. Seni pertunjukan sangat komplit. Seni pertunjukan bukan seni bertunjukan ya. Nyo pangapunten Pak. Wow, ngapunten, Mbok. Oh. Ayo. Seni pertunjukan ya, nggih. Nggih. Karena seni pertunjukan wayang itu kayak pripun? Sangat komplit. Komplit. Sempurna. Kok bisa dikatakan sempurna komplit? Mergi seni wayang menika terjadi dari saking tiga faktor. Tiga faktor. Ya. 3, 2, 1, 6. Ayo, tiga faktor. Okay. Nomor 1 seni pertunjukan. Tunjukkan. Nomor 2 seni sastra. Dan ketiga itu seni musik karawitannya itu. Oh gitu. Lah terus seni yang berhubungan dengan Banyol itu masuknya di mana? Komedi. Okay. Kalau di setahu saya unsurnya itu kalau non bendawi ada itu sabet gerak wayang, ada lagi catur itu berhubungan dengan narasi dan dialog, ada lagi musik atau karawitan tadi yang terbingkai dalam satu lakon. Apa? Menika kadang-kadang priyantun Jawi kirang apresiasi mbok menawi. Amargi saking lahir pun ngertos wayang. Saking monco niku sangat gumun sangat. Soalnya seluruh dunia mboten wonten kados. Dados ngertos kula ndalang niki. Mboten wonten. Masyaallah, nggih. Nah kadang-kadang priyantun Jawi namung yo wayang. Niki bibik lu ngertos kula ndalang gumun berarti nggih. Gumun. Enggak nggih, walah jenengan. Layak le nyawang aku koyo kudu pengin ngambung ae mudhe. Tenang bro, tenang bro. Wow, ngendikani menawi Mbak Kasih wonten, mboten nate. Menawi di depan. Iki lak pas kilaf iki. Suatu saat mboten napa-napa. Ayo nggih. Nggih. Niki badhe napa atraksi napa Bukit Si? Menika saged nembang. Nembang bahasa Jepang nggih. Bahasa Jepang ki mamo nyuwun pangapunten. Guru karawitan kula belum memperbolehkan nyinden di atas panggung karena belum sempurna.
Oh iya, jan iya. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Kisanak, tak ngapura ya. Gendang kono nembang ngono. Paling lagune Ajinomoto ngono. Namanya apa? Judulnya apa, Mbak? Tembang. Nama tembang? Heeh. Miraye. Miraye. Miraye berarti ke masa depan. Ke masa depan. Alah kok Apusana ya ora ngerti aku ora. Endang nembang lek ngono. Ya, ya. Tayet ayo coba. Diarani mie ayam. Iya. Mie ayam malahan ya. Oke. Ya. Hora ashimoto mite goran kore ga anata no ayumu michi hora mae o mite goran are ga anata Pujiya ora alah cara kene suwe ora jamu ya Mas. Iya. Sudah habis belum masih? Belum. Terus maaf ya. Saya tadi terpancing, maaf ya. Nggih. Oke. Haha ga kureta takusan no yasashisa ai wo idaite ayume to kurikaeshita ano toki wa mada幼くて意味など知らないそんな私の Sudah? Masih ya? Oh ya, sudah. Oh ya, dengan terpaksa saya tepuk tangan ya. Laura mudeng kok ya. Apresiasi luar biasa ya. Ya, hebat, bagus sekali ya. Teruslah meneliti wayang ya. Jangan hanya wayangnya, termasuk dalangnya harus diteliti sedalam-dalamnya. Ya karena wayang ini bisa gerak adanya wayang. Nggih napa mboten, Pak? Ya, adanya dalang iki mau sing gerakne wayang iki mau. Apik wayange kaya apa lek ora nek dalange ora iso obah. Mula dalange harus diteliti. Bu Kesi tenang Bu Kesi ya ta. Iya. Nggih, terima kasih ya, Mbak. Terima kasih. Bu Kesi ngendang sik kula nyuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih, sami-sami, nggih. Nah, ya. Namanya siapa tadi, Mbak? Ini? Pokari, oh iya, Pokari Sweat ya. Yukari. Yo, tepuk tangan untuk Yukari. Ya, iya. Nggih sami-sami ya. Kroto kono. Nggih. Nyuwun Bukit sing asta kendang, sing nembang Mbak Lia ya, Mbak. Ya. Wis, monggo. Ular kambang mawon. Ya, saya Pak. Siap sik ya. Mbak Lia Sundari menika saking Solo, garwa dalang hebat Ki Aji Tanda Utama. Oh iya. Yuk. Ah
yo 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 Nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Dr. Kitsi Emerson. Terima kasih. Saya ganti Bu Kesi, Bu Kesi.